Sing anak cacat iki sapa? Kula. Ora mung kowe tok sing cacat. Sinten? Iki. Iki sing rebab niki. Udu, Mas. Burine. Oh, burine. Burine kuwi ya penandang cacat. Kula kita sing rebab. Windekne wong nonton wayang. Kowe iki arep mulih bingung mergo mripate gak eruh. Terus Katut munggah truk dikira numpak bis. Oh, iki Katut munggah truk ning gamelan, mulo Katut tekan kene kuwi cah nganjuk. Oh, ngaten aku nganjuk. Iya. Ayo Le, Rene Le, nang. Ha, kuwi. Kuwi ora roh apa-apa kuwi. Anu, kantinen. Wis sesama cacat tidak boleh mendahului, ya. Boten. Iya. Gendongan. Gendong pripun aku mlaku dhewe rekoso nek gawe gendong. Iki ya kuwi ya tunanetra. Cacat fisik. Eh, weh, takonono. Iki takonono. Selamat malam, Mas. Nggih, sugeng dalu, Mas Ucek. Aslinipun? Nggih, aslinipun nganjuk, ngeronggot. Paring asma? Nanang Wahyudi. Nanang Wahyudi. Nggih. Status? Tasik single. Oh, ngaten. Niki nggih enten anu sinden rondo niki. Sopo? Sinten? Niku sing kering kiambak niku. Udu ngawur rondo piye ora. Nembe proses. Yo ora. Proses. Ora iso. Wis hidup semati kok karo Mas Eko. Ibu terus protes. Oh iya. Ibu terus protes. Ulah. Oh iya, iki yo duwe swara Mas nuwun sewu engko ditandingne karo suaramu kira-kira menang ndi? Kekirangan mengke. Lah iya. Nek nggih tibake Mas Ucek karo aku dhewe aku, Pak. Lho, berarti matamu roh nang. Wah, wedi aku. Kok ngertos jenengan to, Mas? Wah, ya jenengan kalih kula dhuwur kula niku. Waduh. Posisine neng ndi Ucek saiki nang? Lah niki. Se, nek kowe roh jenengan niku wah ngendikane ya celap-celup apa jenengan? Celap-celup piye? Ngendikane raruh. Lah ngertos ngoten kok. Kowe raruh. Gek merem tok. Ora delok. Deloken telitinan mripate kok raruh. Lah niki lho mboten enten ireng-irenge lah niki lho. Oh iya. Iya. Nek kok saya tak takoni nang. Ucek iki nganggo klambi apa rupane? Napa nggo klambine pink ngene kok. Oh, bener. Bener. Iya, pink. Cinta itu kan buta. Iya. Nggih kula niki sing buta. Kuwi ora roh apa-apa tenan, ora kok gawe-gawe. Mergo dheke bingung arep mulih iki bingung. Terus Katut ning gamelan, ning trek, terus Katut tekan kene iki mau. Kesasar aku ceritane ngono Mas. Matur nuwun kagem Pak Kangko. Nah iki piyayine iki sosiale sae. Dadi bengi iki nglumpukke wong cacat-cacat ngono. Jenengan raruh dalan, aku ya mung setugel. Sing rebab kaceke karo aku ya ora sepiro. Sing rebab kena eneh lho gak anu alah. Ora lu Mas. Iya ngrayu. Kayak tugel aku tenan ya. Ngrayu. Ono dhisik laine dhisik aku keri dadi aku arep metu dijejeki kae lho. Oh berarti asine karo Mamut ki joro sando ya. Lare separo-separo. Separo-separo. Seremuk kan. Oh tiar, aku wae rawani garapi lho Cek. Tenan. Kuwi sak rombongan paling galak dhewe sing rebak kuwi. Apa kleru ngono digetak. Lho, apa salah ngono sengeni. Niku galake apa to? Lha galak dhewe. Ala nek kaya asu. Ora lho. Ah, ora lho Mas, ora ra. Muneni nek aku kono. Mesti desa iki. Niki Mas Nanang. Mas Nanang bowo. Sesi Deman. Duet karo kowe nek anu Cek. Ya. Nggih. Sesi Deman. Wis sesuk rung mulih Le, Nang. Nggih, dereng. Cek bablas melu ning Semarang to? Nggih, tasik. Bablas kok Semarang lagi mulih to kowe? Nggih, mengke nembe mantuk. Heeh, mergo iki dijaluk karo Piai Semarang. Oh. Ngerti ning nggon YouTube duwe jolaras Indonesia. Nggih. Iya to? Piai Semarang pengin mbuktekne pengin roh Nanang iki, mulo dikatone ning nggon gamelan kuwi mau, terus didukne ning omah. Lajeng disuwun Piai Semarang. Heeh. Nah, esuk karo Kang Gareng Sangkuriang esuk. Dadi nek Semarang ora mulih Mas we Mas. Nggih. Disuwun nang kono. Lah ngopo? Kon mijet. Kok ya roh to aku tukang pijet. Tukang pijet ta, Jen? Samane nek kula mang pijete kesane dawa nggih.
Mboten pun wedi kula. Wedi ki apa aku ki jemit apa piye lho? Wis wedi kula nek ngenten iki. Yo bawa sesi deman. Nggih. Wiwitane. Biasane lek wong kesandangan cacat, wi munyai kelebihan. Pokoknya percaya kali Gusti mawon. Ono kekurangan mesti ono keluwiane. Diparingi model kaya ngopo wae mesti bakal indah pada waktunya. Niko aja cilik ati lo nang. Mboten saestu. Muncek iki wis duwe bojo lo malan. Nggih, pun semerep kula. Anake wis loro, ha. Nggih, alhamdulillah. Enek ndase ora anakmu? Anu gembung tok, Pak. Yo nek ndase yo ya. Masa yo gembung tok ora yo mati lho. Anderek sang peke. Nah, saya ganti kowe, Jak. Priyo bagus. Oh, kang mulah. Ulah ora mulah, ulah. Kang olah budaya. Ganti nanang. Yenang sowan menyang kutha gedhe. Terus bendara terus kayungyun. Terus selendang kuning. Wiki rasa menteleng-menteleng ya ora ketok lho nang wiki. Tidak mendeleng-mendeleng ora ketok apa-apa. Nyak gayane ngeten kok ya. Kali ngeten-ngeten iki ngrungokke tintingane niku ora kok menteleng. Kang saking ukir. Wi mendambakan seorang istri lho, Cek. Wi pengen duwe bojo ndangan. Umur-umur piro to, Nang? 27. 27 lho, wae rapi. Muga-muga kasembadan. Ya. Pengen bojo model piye to, Nang? Alah manut kula. Manut iki piye? Ya pokoke wedok ngoten mawon. Oh iya. Pokoke wedok. Jenengan manut jodone pokoke sing penting wedok. Wedhus po sapi ngono ya gelem ya. Aja wedok. Wedok ning ya menungsa ngoten lho. Lah ngono sing komplit lek mu nyauri nang. Wan wedok tok kaya sapi kok. Apa jaran malah kaya sengkuni anu kok. Durna. Ngono ki pomo ndelalah karo Gusti Allah nang. Kowe diparingi jodho terus padha tunan netrane no piye? Nggih, kula tampi mboten napa-napa. Ora apa-apa. Nggih, pertanyaane nek arep nyang piye lek padha ra. Nggih, mengke nggih grayah-grayah riyen. Grayah-grayah. Pak aku ki takoke yo sing. Eh, nggonku tanggaku yo ngono, Pak. Cedhok. Cek. Dalam. Tanggaku ya tunan netra kaya nang ngene iki. Nggih, garwane. Bojone ya tunan netra. Nggih, terus. Lah, bar ditemokne to? Nggih. Mlebu ning kamar. Kamar, malam pertama. Malam pertama. Sing wedoke ngejak romantis arepe. Nggih, pripun? Mas, gen romantis lampune dipateni ngono. Heeh. Monggo matane ra roh. Dipateni ceklek lho lampune ya gen ketok kaya menungsa normal ngono. Nggih, nggih. Langsung turu ning nggon amben. Lah dilalah ki pas turu ki wis udan mlecet to. Pas turu ki mujure kleru. Sing lanang mujur ngalor, sing wedok mujur ngidul. Nah. Posisine sing wedok kuwi ning ngarepe sing lanang, pas raine iki bokonge sing wedok. Lah dilus-lus to karo sing lanang. Dik, pipimu nek alus men to, Dik. Ora ngerti bokonge. Lah bokong dilus-lus kan suwe-suwe ndak kuat ngentut mabus ngono kuwi. Lah gak sing lanang muni, Dik, abamu nek ra enak. Iku kisah nyata, Mas. Kisah nyata. Wis aja ngono ya sing sini-sini lho, Nak. Mboten. Mboten kok, Kang. Wis ngerti nggone to? Sampun. Lah iya. Ora. Iki ronde bojo kae wis ngerti gone lho. Sampun. Iya. Oh. Jare gedhe tumbas. Jajanan po. Adake LC lha ya. Swara kurang permono ning wasis ngongro. Hangungrum, ayo ganti ucak. Hangungrum marang bendoro sang tiah ayu. Bener no sih, bener no ngundak leru. Tiah sulestyo.
ora sang Dyahayu ning Dyah Sulistyo sing bener kuwi. Oh, ngaten. Heeh, bener no. Kuwi enek kancamu Campursari ngowat-awat cakepan ku bener no. Kok ngene Pak Kangko sing bener ngene iki ngono ya. Oh, ngaten niku kata-kata kan niku wau sang Dyahayu. Kuwi kleru, sing bener Dyah Sulistyo. Mergo kuwi enek gandenge karo jenenge wong wedok kuwi mau. Ngaten. Heeh, ya. Pijer ngincangake alis. Sing nembang sapa nang? Kowe milih sinden sapa? Ana sinden 6 iki. Ha. Pun manut mawon. Manut? Nggih. Ya. Mak milih to, Mas. Mumpung kaya kesempatan milih-milih ngono lho. Kalahku iki lho milih wong yen ndak roh sing ayu sing ndi lho, Mas. Alah. Kowe sik iso milih lho. Iku ing rumangsane lho, Cek. Milih ndak iso, mergo ya ora ero, sing ayu sing ndi sing elek sing ndi. Pokoke nyebut ngoten mawon. Lah sinden sakmene kaki ya ayu kabeh, Mbak Deni ya ayu. Lho jare ra ero, ra ngerti wong ayu. Iki ya mencle-mencle ngono ta iki. Terus Bu Rosyati mau ya ayu. Lah sakmene kae sinden nem ayu kabeh, aku ya bingung no milih. Oh, ngaten. Lanu jenengan mawon sing milih ke, kula ge bingung kok. Jare sing paling moksir sapa? Lah entene sinten? Enek Mayang. Lah niki mawon. Mayang. Nggih. Mayang niku sing pundi to? Lah sing nomor loro iki no. Oh. Iki sirsirane jenengan. Lah nggih. Amin ya Allah, amin. Selamat ya. Semoga samawa. Sakinah mawaddah warahmah. Iya ngaten kok, Yang. Iya. Enek anu, oh enek saingamu aja mbok kuwi ah. Kok dikuwoplok iki kok. Saingan wong rapopo Gresik Surabaya kalah dhisik orang Resula. Waduh. Malah parikan. Waduh, enek sing pucet ta. Ya ya, ngaten ya. Mbak Mayang, monggo direncangi Mas Nanang nggih, Mas Nanang. Sama entekne riyen Mas Ujak. Sing entekke nggih jenengan. Kalih madhep Mbak Mayang enten putih Mbak Mayang. Lah niki. Ya ngerti. Mayang nganggo apa klambine? Duka klambine napa nika rada anu ya, mboten patek ketok ya, Pak. Napa ya? Klambine rupane napa? Anu manggrayaki. Walah, ya ijo. Oh ya ijo. Iya. Ijo. Cinta. Bener ijo. Nggih, cinta itu kan buta. Iya. Ya. Tantene sik Mas Ejo. Nggih, monggo Mas Nanang. Terus tresno sesideman ayo wong ayu tanjake suarane wong ayu iya kowe aja linggo ngadeg. Lah kok ganggu? Ora. Ganggu kemesraane Mas Nana. Ora. Kowe ning tengah dadi anake. Ora. Lah iya. Aku anake. Heeh. Bapake wuto. Anake setugel. Heeh. Mboke dirayah wong. Terus mama kowe duwe ibu kaya ngono no piye? Ibumu kaya ngono no piye? Wah, bapake pateni. Urung mateni lak kleke dhisik. Oh, temane sak cindil arek keplek mateni aku gak kepleke dhisik. Aku mlayu. Kok tau ber apa roh. Seneng. Es nek Blitar enek joklitik karo jokluduk. Iki dadekne grup anu ya, grup lawak wong loro iki. Jo sampel karo jo lali. Mboten Pak Kangko nek kula jane pengen nggih ngeten Pak Kangko. Apa? Jo peto. Apa? Jo peto. Jo peto ki apa? Nggih niku to, peto nggih karo dalan niku to. Nek kula kan jenenge jo peto. Lha nek niki jo lali nggih cocok. Heeh, jo peto karo dalan nek jo lali apa? Nek jo lali kan awake nggih sak togel niku to. Iku jo lali. Nggih. Jo peto? Ya aku iki. Oh, dadi jaya mergo petuk ngono ta. Monggo Mbak Mayang. Monggo Mbak Mayang. Luwe becik ya. Luwe becik paten nono. Lembang pepisahan.
kala ulat teretatit ambarung. Melukur nang, dangdutin nang. Para tamu sedaya, mugi Mbak Mayang sekalian Mas Nanang dados juduk ingkang sejati. Panggah ngono eta. Aja ngono to, Kang. Amin ngono lho. Yo amin, yo amin, tapi yo delok-delok wong aku rasa goceng kono kok yo delok-delok to. Yo ngono ngerti to Mas yen jodone kan ra ngerteni, jodho rejeki pati menungso ki ra ngerteni. Ngono. Sing penting ikhlas nglakoni uripe kaya ngopo. Cocok. Leres.